putih kan. Ya kurang apa ya? Eh, Assalamualaikum bolong. Ono sing perlu takon masalah belek. Nah, nek belek jeri ku ora kelet, tutukane iki kurang bolo. Engko tutukane iki sing rata, katelek mijeri sing putih, sing kembang apine rata. Lek gurung metu kembang apine berarti gurung pijer bolo. Lek nutuk sing rata iku wis gak iso belek. Waduh lek belek sayang bolo gak dadi duwe eman yo. Dadi lek rapet iku mangko ngene iki. Sing rata bolo. Aja sampe ana sing gak ketutuk terus regete nek jero ku cek iso metu bolo. Mari ngono lek mijer iki apik, pijerane rata, lek nutuk sing rata. Aja sampe kliwatan iku engko apik ora belek. Iku biasae ngono bolo. Wis tradisine wis dipijeri aja ngono. Soale mari nutuk kene ngelompat kene. Nah, terus mari ngono sing mletik-mletik putih sing kaya kembang api iku kudune sing rata. Nek rata putih aja sampai keputih nek kuning moncrot bola wajane iki metu. Iku engko akhire kelet tapi gak ana wajane. Wajane wis mencotot dhisik. Soale aku dhewe iki gurung rumangsa iso bola, rumangsaku sik belajar dan belajar terus nyambut gawe mande iki. Nah, saiki tak pijerane bola. Sama delok, tapi panjenengan ojo lali subscribe bolo, jangan beranjak dulu bolo, simak sampai habis. Tapi kalau sekarang ya masih proses pembakaran, ya maaf bolo pada belajar ya, sami belajar nggih. Nah, sekaya kembang api gini loh bolo, rame kembang apinya itu baru pijer, nah putih kan.
Wala kamantin lang ko na din yung pabon. Kita pwede ah. Ano na ito eh?